dalang drono Pancasila dasare negeri utama alah ora pati ayu nanging migunani ya mas ya mas jangan tepuk tangan رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحوض تعلق وبظهره راء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق قلب بالحوض تعلق وبظهره راء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد Shalawat katur panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat so penderaipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya kagolongaken umat ingkang benjang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dalu menika kula panjenengan sedaya wajib syukur dhateng nikmatipun Allah tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, pinaringan nikmat iman, nikmat Islam, muga-muga diparingi tambahing ihsan amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sakit ngaji bareng dalam rangka miladnya PT Mujahidin Travel dan juga Lahar Mania. Muga-muga kula panjenengan sedaya dening Gusti Allah kaijabah boten namung sekedar bisa merayakan miladnya Mujahidin, tapi nggih saged tindak haji umroh sesarengan kalian PT Mujahidin amin Allahumma amin. Pergi umroh ke tanah suci cakep ngono lho, pergi umroh ke tanah suci, tidak lupa ziarah ke makam Kanjeng Nabi. Biro Mujahidin insya Allah siap melayani, ibadah lancar, hati pun suci amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Napa malih niki mlebet ing wulan Dzulqa'dah sepinten napa sekedap malih mlebet wulan Dzulhijjah ingkang badhe tindak haji niki sampun milai berangkat. Wonten keluarganipun ingkang tindak haji? Wonten nggih, wonten ingkang menika rawuh insyaallah nggih berangkat tahun menika. Insyaallah wonten. Muga-muga ingkang berangkat haji diparingi sehat, paringi lancar ibadahipun, diparingi kenikmatan, diparingi selamat mulai dari awal sampai akhir berkumpul lagi dengan keluarga. Dosa di ngapura nopo hajate diijabah kalian Gusti Allah, kundur gelaripun haji ingkang mabrur lan mabrurah amin Allahumma.
sing dereng tindak haji ingkang dereng ing tanah suci muga-muga enggak diijabahi kalian Gusti Allah dados tamunipun saged tindak ing tanah suci. Amin Allahumma amin Allahumma. Ora namung nyawang ning nggone media sosial kalih teng TV nggih napa mboten? Sedaya tiyang niku mesti gadah cita-cita pengen teng tanah suci nggih. Insyaallah muga-muga karidanan Allahumma amin. Tanah suci niku ngapunten Ka'bah niku jangankan kok sampai tawaf sampai sholat disawang tok mawon sampun nuwuhaken kesaenan sampun dipun paringi ganjaran non donya niku enten saking apike lagi disawang tok wae wis ndadosaken ganjaran enten gangsal napa niku pertama Ka'bah ingkang nomor kali Al-Qur'an Kanjeng Nabi ingkang nomor 3 Al-Qur'an rahmat dan tanah suci niku Gusti Allah menurunkan 120 rahmat 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf 40 rahmat niku kanggene wong sing salat tenggene Masjidil Haram sisane ana 20 rahmat niku kanggene wong sing nyawang Ka'bah dadi lagi nyawang tok sampun pikanto rahmat katresna Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Tere mangke diparingi bahan rahmat mergo oleh tawaf lan Masjidil Haram niku mamane salat kok ngibadah ngoten ya maca Quran ya sedekah tengene Masjidil Haram niku pahalanya 100.000 kali lipat. Ora ono sing nandi tapi tengene Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Amin Allahumma amin. Lho kados ngeten niki lho nikmati. Muga-muga kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah niku diijabahi diijini. Ya ora saumur urip ping pisan niku ya ra ketang 5 tahun ping pisan. Syukur sok budal. Amin Allahumma. Enten amalan saking panjenenganipun Amafurlah Mbah Maimun Zubair. Mantun tahiyat akhir sakderenge salam niku dipun waos Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Allahumma balighna ziaratan Makkah wal Madinah Allahumma balighna ziaratan Makkah wal Madinah nembe salib napa digampangake ya rabbal alamin. Saklin tayo niat bismillah ya Allah kula pengen saged dados tamune panjenengan ya Allah nek dadi wong Islam niku aja sampai ora duweni niatan ora pengen budal ning ngene tanah suci kudu ana niatan pengen berangkat tengene tanah suci haji lan umroh. Insyaallah Allah akan memampukan karena Allah itu akan memampukan orang yang terpanggil hatinya keluwean nikmat nggih napa mboten nggih diparingi badan sehat rezekine akeh lho kersa budal haji budal umrah rasa dadak dikongkon rasa dadak dielekno sadar diri tapi nek wong ora duwe niku koyoke dijangkono walah ragate umroh haji ki kaya ketoke kok larang mentok kok abot mentok wong aku dinggo mangan saben dina wae golek-golek utang ya ono yae niki ngono ra kesaur-saur ya Allah ketoke kok mokal gawe banget iso budal haji tapi bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin kun fayakun kalau Allah berkehendak jadilah mula ya terjadi nyatane pangapunten bakul cilok iso budal haji tukang rumpukne sampah niku lho iso budal haji ya Allah pemulung iso budal haji pamanen jenengan ra duweni duit dienggo budal umroh nek Gusti Allah ngersakaken bengi iki entuk durpres umroh gratis lho nek Gusti Allah ngersakne gak ada yang tidak mungkin padahal duit ora ono ala budal umroh kok ya ndak mungkin jelalah entuk durpres umroh gratis budal malah gak gawe ragat kalau Allah mau gak ada yang tidak mungkin makanya niat kudu ana ya bismillah raketang sithik nyelengi ya Allah raketang 2000 bendina nah nek 2000 tok nglumpukne nabung bendina iki nglumpuke kapan lho Mbak nah ketoke nek dienggo budal umroh nganti tekaning pati nek nglumpukne bendina 2000 ya ora budal-budal Mbak bisa jadi sing jenengan nglumpukno tapi wis niat niki kula nggih ibadah haji kula
kangge ibadah umrah ya Allah. Selala urung sampai melumpuk lagi saiki jenengan wis diberangkatno. Mungkin tangannya orang yang dermawan utawa sing berangkat nih putrane, apa mungkin jelalah tiba putune. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah niku dadi sing disawang apik pertama Ka'bah, sing nomor kalihipun nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sedaya niki mbok yakin to wong mireng asmane Kanjeng Nabi disebut niku mawon marem. Tenggene Madinah niku nembe nyawang kubah ijo urung nganti mlebu ning gone roboh niku mawon ati wis ndrodhok rasane wis seneng. Napa malih menawi kula panjenengan sedaya besok iso kepanggih kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kira-kira pengen kepanggih kali Kanjeng Nabi napa mboten? Mangkane mumpung saya urip ayo manuton napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad, tresno karo Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab yen kersa tresno dhateng Kanjeng Nabi Muhammad niku bakal pikantuk tresnane Gusti Allah. Allahumma. Lah nek tresno tok apa ya cukup lho Mbak. Loh jangan salah Besti. Namanya orang kalau sudah cinta itu pasti rela berkorban. Justru mergo cinta kuwi gelem berkorban. Nah ini banser-banser niki mergo cinta Nahdlatul Ulama, cinta NKRI, tresno ning gone para ulama, para kiai. Mbok panas udan ora dibayar budal. Pokok nderek kiai, pokok nderek NU, marem atine. Nah niki para banser nggih napa mboten? Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba serbu serpung. Tadi ki mergo kademen klambine iki keblo dadi orang Jawa rada mlempem. Kita butuh kopi. Gus, kopi. Maju ayo terus maju, singkirkan dia kikislah habis mereka musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Sinjap ya mong siji lur. Teruskanlah perjuangan demi agama. Ku rela berkorban demi agama, ku rela berkorban mergo cinta. Nah niki Masya Allah para punggawa-punggawane mujahidin Gus Zen niki Masya Allah, Gus Memet cinta dateng ngene para ulama, cinta dateng ngene mujahidin. Arar lintangan cobaan silih berganti, jatuh bangun panggah tetap solid, orang minggat neng dinendi untuk mujahidin, untuk bisa berangkat ke tanah suci, untuk melayani tamu-tamu nih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karena cinta, rela berkorban. Panjenengan tengene putra ya Allah demi nyenengake putrane ben iso sekolah sing dhuwur dadi wong sukses, keluarga uripe ben ora susah, nyambut gawe mbok lunga adoh budal leres apa mboten? YouTuber ini rumahnya jauh-jauh nih. Nggih enten sing dalemipun Malang, enten sing dalemipun Blitar, enten sing daleme Kediri, ada yang dari Ponorogo. Masya Allah berangkat untuk mencari nafkah, untuk keluarga budal. Ada lagi ngapunten pahlawan-pahlawan keluarga, para wanita-wanita pejuang keluarga, pahlawan-pahlawan devisa negara sing kerja ning ngene luar negeri. Lho kuwi direwangi adoh karo anak bojo ya krana apa? Mergo saking cintane senadyan harus menahan rindu. Mangga dilakoni YouTuber iki ya ngono, mbok kesel to udan panas ameng-ameng nyawa. Sampai kemarin ada yang menjadi korban sahabat-sahabat sahabat kita dari YouTuber menika yang rumahnya mana Lampung nggih, Lampung betul. Menika sampai ada manten ngetut nih kula dateng ngene Gunung Kidul ya kalau nggak salah
Dateng pundi? Kulon Progo Jawa Tengah. Kondur dateng ini Ngawi, kebetulan kecelakaan dan meninggal di tempat. Insyaallah beliau husnul khotimah. Ada lagi pejuang kagem keluarga nopo sing nembe kemawon kala ben dados korban KRL Bekasi nggih napa mboten? Ya Allah, gerbong perempuan keterak karo kereta cepat niku, ya Allah ya Rabbi, 14 meninggal dunia. Itu perempuan ana sing dadi pegawai, ana sing dadi guru, ana sing lagi kuliah. Mbok adoh keselo berjuang, bahkan nembe cuti karena melahirkan hari pertama baru berangkat kerja. Ya Allah, direwangi karo pamping ASI loh, pulang pengen ketemu sama suami dan juga anak terlibat kecelakaan dan meninggal dunia. Insya Allah saya korban husnul khotimah. Amin Allahumma. Niki krono cinta napa melih kula jenengan sedaya pengen kepanggih karo Kanjeng Nabi, tresno ning gone Kanjeng Nabi. Kita pasti berusaha supaya cinta kita tidak bertepuk sebelah tangan, supaya tresno ning kula panjenengan sedaya iso disawang karo Kanjeng Nabi. Ki piye carane? Salah sawijine seneng sholawatan, ya termasuk derek lahar mania melu sholawatan, derek gozen seneng sholawatan, termasuk malam hari ini mujahidin bersolawat insyaallah disawang karo Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Wong niku nek seneng maca sholawat uluk salam dateng ngene Kanjeng Nabi dibales oleh Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi wis sedo apa ya mireng lho Mbak. Dalam sebuah hadis hasan Kanjeng Nabi dawuh, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Jadi Kanjeng Nabi mireng terjawab salame sedaya umate. Amin Allahumma. Terkulon jenengan sedaya niki mboten usah kuwatir. Ada malaikat sing tugase malaikat niki laporan teng Kanjeng Nabi Muhammad. Laporan sinten kemawon umatipun ingkang mau sholawat. Dalam sebuah hadis riwayat Bukhari dipunaturaken dadi malaikat niki lapor teng Kanjeng Nabi anggene laporan kados ngeten, ya Muhammad, ini fulan bin fulan. Berarti nek fulan bin fulan niku tidak hanya disebutkan namanya yang membaca sholawat tok, tapi termasuk nama orang tuanya yang membaca sholawat. Berarti sing entuk kesaenane sing maca sholawat niku mboten namung sing maca tok, tapi termasuk orang tuanya. Makanya ojo wale-wale anggene mau sholawat. Nabi Muhammad, ini fulan bin fulan membaca sholawat kepadamu dan aku dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya tiap satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Amin Allahumma. Jadi laporannya malaikat kados ngaten, duh Kanjeng Nabi, menika umat panjenengan Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori. Nak sebutnya jenengku dhewe. Cuk tinggo contoh. Kan asmane jenengan sedaya aku rapal. Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori mau sholawat katur panjenengan ya Rasulullah. Lah kula menika sampun dijamin kali Gusti Allah balas sholawatipun. Saben sak sholawat kanthi walesan ping 10 sholawat Kanjeng Nabi. Lho, dadi maca sholawat pisan iku balesane ping 10 sholawat. Allahumma. Lah tapi sing disebut jenenge bapake tok lah kok penak men ibuke ora, Mbak. Tenang, mboten sak kuwatir. Walaupun hanya disebutkan nama bapaknya, tapi niki kan anake wong loro, kan wis sak paket. Iya ta ya. Lah bapake ngandhut piyambak napa nggih saged? Mboten lah iso. Lah ibu-ibu apa meneh ora nek sing nyutrumi apa ya dadi ora. Dadi putrane wong loro senajan disebut salah satu kan milik keduanya, nggih napa mboten? Dadi mboten usah kuwatir. Makane ayo padha seneng maca sholawat. Napa malih kula jenengan sedaya niki butuh pitulunganipun syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad besok ing yaumul qiyamah. Saniki mung ngapunten lho, senadyan ta urip nang alam donya niku umpamane umroh bola-bali, haji ya bola-bali, salate sregep, ngajine jos, sedekah ya banter. Tapi jenenge menungso lumrah niku panggan duweni nafsu, ora ketang setitik mesin duweni salah lan dosa. Al insanu mahlul khata' wa nisyan. Menungso niku panggonaning salah, luput lan lali. Leres napa mboten? Apalagi zaman sakniki zaman wis edan. Zamane ra karu-karuan. Zaman wis akhir, ketoke
ngerti agama, ngerti hukum, tapi malah jadi pelaku penerak syariat utama malah piye? Ketoke gelare kiai, ketoke gelare yo haji, tapi yo doyan korupsi. Ya gelem nyabuli lho, nggih napa mboten? Lho lah iya. Dadi sing nglakoni dosa ya ora krana wah peh gelar haji, gelar kiai, mubalek, kondang, nyekel mik, ora duwe dosa. Bukan. Kadang-kadang sing nyekel mik iki dosane malah akeh. Ora ana menungso sing ora duwe dosa, leres napa mboten? Maka sebanyak apapun kita ibadah, sebaik apapun kita diri menjadi manusia, besok tengene yaumul kiamat tetap butuh syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Besok ditangono saka kubur, dikempalaken tengene ora-ora mahsyar, kita bingung mencari pertolongan. Srengenge ngene dhuwur dijendhekake, bumine sloka do ngombe kringete. Saniki mu srengenge dindekno ning ngene dhuwur sirah, panas sirah umum. Sekarang kita yang jaraknya ratusan juta kilometer dengan matahari saja panasnya masih bisa kita rasakan. Apa meneh iki srengenge dindekno dhuwur sirah, panas bos. Nang donya panas sumuk ngelak, tapi ngelak kaya apa gak usah bingung. Wedang kopi nyepak, wedang jahe, teh, degan ora nek yo. Ora kan biasanya cepaki degan iki ra dicepaki ora apa-apa. Mboten nyuwun. Mboten namung bubujengan nggih mawon. Maksud kula niku nalikane urip umpamane ngelak ngono ki golek banyu ki ora kangelan nggih napa mboten? Warung toko buka akeh. Lah tapi nek ngelak itu ngene ora-ora masyar, golek warung buka ning ndi wong bakule ya mlumpuk ning kono. Arep golek banyu ya ning parane ndak ono. Kita hanya bisa meminum keringatnya kita sendiri. Ya satese keringet asine ra umum, apa meneh iki dienggo ngombe. Menghilangkan haus. Asina kaya apa? Lah piye nek kefefet ra nek liyane ya. Dawuda tesambat ngaruwara, ya iku malesing dosa nira. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pangapura, kula boten kiat kalih siksa paduka. Dijawab karo malaikat kasep. Mutelat ngutobat ning ora masyar. Betul sakit. Akhirnya kita hanya bingung mencari pertolongan. Melajeng madosi Nabi Adam, ya Nabi Allah Adam, isfa'lana Nabi Adam, tulungono kula Nabi Adam, tulung sepurane sing akeh. Aku ra iso menehi syafaat wong kepanjen. Ndak iso, wong aku nang ngone swarga wae diusir kok. Dosaku mung sitok-tok mangan koldi. Tapi aku wis ditokno saka swarga. Kok kon menehi syafaat? Aku ndak iso. Kono jari mara ning ngene nabi-nabi liyane. Marane Nabi Nuh. Sapa rene Nabi Nuh iso menehi syafaat? Nabi Nuh mboten saged paring syafaat. Nabi Musa enggak bisa kasih syafaat. Kono mara ning ngene Nabi Isa. Lho maksud kula sing kopi niku senes kula kok. Iki banser-banser niki ngalih Gus niki. Maksud kula kopi cene anget. Tapi kula diparingi ya alhamdulillah. Alah, wis to niki mawon dereng kantenan telas danten kok tak entekno kabeh plempoken aku. Oke, seri ya. Jaine Gus. Monggo. Lho, gak apa-apa kalau Gus. Lho, soalnya kula niku mboten tek nganu, mboten tek minum jahe. Kopine yes. Kita butuh syafaat. Mboten enten sesaged paring syafaat. Hanya satu harapan kita. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepanggih Kanjeng Nabi, antal murtaja yauma sihab iswanana ya khairal anam. Antal murtaja yauma sihab iswanana ya khairal anam. Iswanana la la la
حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي اللهم صل على محمد. Duh Kanjeng Nabi, kula umat panjenengan ya Rasulullah nyuwun pitulunganipun panjenengan Kanjeng Nabi. Rene-rene umatku, ngene jamaah mujahidin, ayo rene wong welirang, ayo wong kepanjen, ayo rene-rene melu karo aku tak suwenake ngapura ning ngene Gusti Allah. Insyaallah kabeh bareng mlebet swarga kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Napa melih kula tingali sing rawuh dalu niki wajah-wajah CPNS. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma. Loh, iya niki tasih pinaringan nikmat iman, nikmat Islam. Senadyan to udan, senadyan to adem, tapi panjenengan panggah mangkat, gelem ngaji, kumpul teng majelis taklim, derek sholawatan, tabarukan kali para ulama lan para kiai. Insyaallah muga-muga barokah pinaringan katresnane Gusti Allah, ditresnani karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makane ayo monggo aja waleh-waleh anggene mau sholawat ora ketang sedina sewengi niku ping 10. Duh, lah kok saiki men lomba lho, sing penting ki ajek. Mergo sing abot niku ajeke. Yang berat itu istiqomahnya. 10 ae nek bendina ajek diwaca sae. Imbangane ping 10.000 tapi pisan kok. Nggih mboten. Makanya ayo seneng sholawatan apa meleh kala wau mireng masyaallah lahar mania Gus Hasan sholawatan masyaallah niku swantene radi telas mawon jan penak banget dirungokno ngademke ati napa meleh nek pas wayahe swantene mboten telas. Wah, pasti akan lebih menggemparkan. Moga-moga panjenenganipun Gus Hasan ninggal dipun maringi sehat, suaranya kembali pulih. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sholawatan kalih Guzen, masyaallah. Kula nggih gawene mirengaken jenengan lho Gus. Jan suarane penak banget. Lu wong niku nek seneng sholawatan atine marem. Ya sholawatan nggih gawe apa wae ya ora apa-apa. Ndek wau sholawatan lahar mania damel lagu apa mau? Dia turi putih terus enek neh mau apa to mau? Juragan empang. Juragan empang ora ya digubah to ya. Apa iki insyaallah gawe sholawatan ngono ya penak. Akhire ndadosaken atine ayem, atine bunga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Seneng sholawatan. Keluarga rumah tangga ki ya ngono. Resik-resik omah bareng-bareng ngono ki karo sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Utawa saut-sautan karo garwane. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Lo India kan disolawatno ya iso. Hosaibah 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 mining gitum se tobataiki kikitna pyar ge hame gawe solawatan ngono. Iya kayak solawatan ku nang ati yo ayem yo puenak. Ayo mas sayangku solawatan ngono. Bunda Tuti karo Gus Memet yang ngono.
cinta Masya Allah kalau nek nyawang Gus Memen kali Bunda Tutik niku ya Allah nek ngomong jamaah haji napa jamaah umroh niku wis jan tak terpisahkan ya lho gandengan nanti kita wes jan nang kono dolan ngono ki ya numpak sepeda ya berdua tak sawang janmu mesra ngono. Alhamdulillah ngono ki sing nyawang ngoten niku melu marem apa meneh jalan berdua ngono ki karo sholawatan. Salatullah ditutuk Salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Tawassalna Bismillah wa fil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah di ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tresnani kula panjenengan sedaya dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disawang karo Kanjeng Nabi diridani karo Gusti Allah. Mari bar ngene saged tindak umrah saged tindak haji sedaya wonten ing tanah suci lan ziarah teng makame Kanjeng Nabi. Amin Allahumma Allahumma sehat kabeh amin. Dungane apik kok. Allahumma sehat kabeh beras akeh amin. Oh, beras wirung diamini bingung leh njaluk duit wae. Beras akeh duit akeh. Nah gitu maksudnya aku. Duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah makam Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rezeki ingkang kathah tur amberkahi. Allahumma shollatullah salamullah Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kepindho sing sae niku nyawang Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 sing apik disawang nggih menika Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an niku jangankan kok sampai diwaca nembe disawang tulisane tok niku mawon pun dadosaken kesaenan. Dadosaken ganjaran. Makane nek duweni Quran ki kerep ditiliki. Halo. Kadang Quran ki kerep disambangi. Aja mau dadi pajangan nang ngene lemari tok. Gelem maca Quran kok mau nalikane Ramadan. Ramadan entek lah kok Qurane dilebokno lemari neh. Wong kene yo ning modelan ngono kuwi. Wong ya teko. Ayo monggo Quran ki diwaca ya disawang ngono lho kerep diingo mutu Qurane candak buka ngono ya Allah tulisanku apike kaya ngene mari ngono ditutup besok kudune Qurane candak buka neh enek sing ilang apa ora utuh kok Mbak gek enek sing ilang bar ki ditutup neh lho gak diwaca to Mbak urung iso. Tapi akhirnya kan mergo kerembukai penasaran tulisanku apik kaya ngene ndane yo nek aku iso maca. Akhirnya nekakno guru ngaji utawa gelem belajar nderek
nderek ngaji bareng wis iso ngaji lanyah ngono ya Allah sedina ra maca Quran atine sepi nggih napa mboten lho kuwi mangkane sregepo seneng maca Al-Qur'an nawiru manazalakum bis salati wa qiraatil Qur'an sinarilah rumahmu dengan salat dan juga membaca Al-Qur'an dadi wong Islam iku pengen rumah tanggane barokah pengen omahe padang aja sampai tinggal salat lan seneng anggene ngaji maca Al-Qur'an sebab niki pepadange napa omah ya teng donya omah ning kubur omah ning alam donya kan padang iso gawe lampu mbak lampu padang mentor-mentor omah ning alam donya bandane sugih omahe mewah mobil jejer-jejer montore kathah tapi salat babar blas padahal yo Islam ngaji yo ora tau bojo anak salat karepmu ra salat yo karepmu iso ngaji yo terserah ra iso ngaji yo babano ini enggak berkah bisa jadi kebahagiaannya kekayaannya hanya merupakan istidraj jebakan saking Gusti Allah makanya ben padang tambah berkah dihiasi kanthi salat lan uga maca Al-Qur'an ati ben tambah ayem ben tambah tentrem diridani karo Gusti Allah sakniki mu sebabnya napa salat lan ngaji ning alam donya bakal dadi pepadange ning alam kubur sakniki mu donya niku peteng dedet wae lampu mati wae bingung kok apa meneh petenge ning jero kubur saiki mu lotoken muntek listrikmu jeglek akhirnya peteng bingung napa mboten bingung kipas ramuni sumuke ra umum cokoti jingklong lho niki lagi petenge donya jajan besok petenge ning jero kubur ya Allah bukan hanya dipangan karo nyamuk dadi panganane cacing pengumuman peteng jejet ra karuan ngono gini sira tau ngaji utawa angel dikandani ngono yang ngentahi kaya tau mati ya ngono lho pancene dhewe saniki urung mati dadi seolah-olah kubur niku hanya sekedar dongeng tapi pancene ning jero kubur ki janjane ketoke mati asline urip sedang mempertanggungjawabkan semua perbuatannya nalikane teng alam donya dalam sebuah hadis riwayat Hudian disiksa di dalam